Selamat sore, dulur. Iki mingguane nang ngene Mak Karangkates. Lah kok ana makanan jadul iki sing aku posting ndek enane iku lho, sing pohong manis iki lho, pohong kuning iki lho. Lah iki. Iki di pasrah lek ngarani disawut. Sawut iki basane wong sing wong era-era biyen ya ngerti karo klopo lho. Jane ngene iki jane ngene iki kudune ana gula bange, gula merah. Ate sepe iku sepe doncake di pasrah lho. Ngene iki bola bentuke. Enak bola. Makanan jadul tunggale biyen nek ngarani ana kicak, ana apa ngarani cenil, ana apa ngono. Iki lek ngene sawut iki, lek dideplok lembut dadi kicak jenenge. Lho, ah. Tebak nesu wong kok. Enggak. Oh iya ngono ya. Tak entek sik, enak ya Pak Nong, kuwi gak tau mangan-manan.